Elinda Neima. Mas Gatan. Aku kowe lapo katresnan kang mas bagus tak jalojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni Yang donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung bisa mrengkan kuwasa. Kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas mesti kangen ati dong aku siji tresno iki
Ayang-ayangnya sampo. Yang sudah dihadirkan. Terima